Nuwun. Nuwun Om Pongrat. Lah pun nuwun Bang Syariah. Nanya nanya mama kak nembak nembak dot mama dot. Yang itu dot aku dot karu kondisi ni wes. Dot ono Om Pongrat malah kaji kena deh. Dit, ah dit menang ae, Rot. Dit. Disco Terror paling gak ngomong deh. Dit, woi. Mau pengen menar tapi pengen chicken tapi enggak bisa. Lu ono ono bot nang isor sih, ancient. Rong squad, rong squad. Rong squad. Saya perang dewe ya, rong squad hotel 1, hotel 2. Respect kita. Iya, senjata ni wis siji we. Main rat kontrol apa-apa tiga bot. Kanan mau sama kanan. Ndi mong? Oleh skop apa? Apa? Kananmu, kananmu bawa kananmu. Lo ya apa sih? Sama kananmu. Kok apa tiga taga we? Tes. Kiri kiri kakean. Nah, itu komplik error ya. Anda adalah omong error. Apa nih? Skop error, dia iseng error maksudnya. Oh no. Error. Oh, ada ibu. Nih, guys. Halo. Hotel 2 ya, hati-hati ya. Buri ono mono step ini. Iya, ono. Oh, wis mati. Aduh. Tolong, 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 tolong dipus aku. Dipus. Ono satu. Bisa sama sama, bisa sama sama. Bisa. Anu, sama. Ondo, ondo, ondo. Ondo, ondo, ondo sing sebelah iki lho, Mas, sing cedek anu. Tak kenok si tak tak siji koncoy. Sing sebelah kene. Maju incap. Isorku ya, hati-hati. Tunggu saya. Sebelah kene. Oh, kiri, kiri, kiri. Santai, santai. Nah, isorku ono, isorku ono, isorku ono. Mang mangane kok ayo ono. Tep. Eh, kok yo? Endi kok ono ya? Ketok kan. Tonton aku ya. Nah, ya kan tak kenok. Ya iku Mas. Sama itu. Bapak tadi mah, sing disorku mah. Burung, hit parah, hit parah. Ah, wis mati. Wis menang ya, ya wis sip WP. Kenok ya, kenok ya. Eh, iya ya kenok. Turung, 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 rong squad to nang hotel. Turung, turung. Cek jerak atuh sekondi iki. Kaget to, kaget to chip sorry chip. Ning jeruk ini ana. Eh, kena jeruk chip. Eh, kena jeruk. Ana apa sama? Komen, komen. Aduh, fenomen. Tuh, gak mati. Ayo, bang, rare. Wong bak bis. Eh, set tarik pep, set tarik pep. Ewangi tak ewangi. Sepotan jadi. Antar rumah ini. Are loro nang kono, are loro nang kono. Sip, gak bisa kok. Ini mas sama, burine tendok ini mas sama. Sing mak sing kono kono di paten ini kono di paten ini yo. Oke tok. Iya. Lantar lantar. Kene kene saya nang kene kono kita kita. TPP kiri, TPP kiri. Sebelah kene. Santai santai. Tolong hit, tolong hit. Paman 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 sih. Kau enak kon ngelut ngelut kayak. Emang kau? Nadi nadi. Hotel luru. Hotel luru. Emang ini kita hotel luru. Kenapa? Pusen, pusen. Sebelah kene. Biasa, biasa, re, biasa, re, biasa. Iki. Mati mati. Pas tapi rocok rocok. Eh, tolong onoi. Biar arek iki. Eh. Lu ala. Cover iki suwe ne. Kon kok sok kalah sih, mah. Rot kandot. Rot. Jelung jelung. Lu kayak nembak lu. Cip, nang kene cip. Rot. Cip, kayak keren nih cip, ada luru cip yo, tak tandai, tak tandai. Dit, dit, kayak keren nih dit, ketok tuh bunuh dit. Tandai terus, ada luru okay. Iku, sumpah, wena iku, sampan wis. Aman, di taman. Nji, mana? Iku hotel terlalu durat, wena. Ah, wes entek BP. Mati. Entek, entek, entek. Cuk, mama mati cok. Mana kau tuh ngomong kan mati? Lu ya, are biasa, mana teman kan biasa kan are? Tapi shotgun dot, bukan biasa ya shot. Tepaan, dot. Yo, yo ketepaan, berarti are dot. PKP, kesuwan dot. Soalnya emang tak tembak, emang dia kan nembak aku terus luput, terus tak tembak kena. Lek dia enak kan nembak aku kena kudu nih. Oh dia emang grip. Ayo tumbal lima mah. Apa bisa chicken? Budal ya, budal. Ayo. Aku le mobil. Ya aku entuk mobil. Le katel. Lu mobil dewe-dewe. Kumpul di iki. Ayo. Loh tadi si J, lah mobil dewe-dewe iki mobil ku apik, Rot. Malah mencari Rot Werono. Mau kak chicken kon malah. Mobil, mobil. Cok rame iki lho mobil iki lho. Bagi eh. Mobil bagi-bagi ngarep. Bagi. Lho mandek e lho mek siji to tu mana mege raimu. Are iki lapo yo. Bagi minum. Eh budal, kau nak? Lu to, lu to, lu to. I'm ready. Eh budal. Ayo. Aku enggak ada minum. Are kok.
Aku nak luruh. Cuman tek. Oh, itu juga. Arek itu juga mobil, Lot. Ati nyusul koncone. Ibu lu mobil lu. Iya. Ini. Oh, di ngono kan. Iku. Oh, iku lo pagi nak ngono. Nanti arek. Nanti arek. Kajo nang iku ke cinta tante. Cinta tante. Iso, Lot. Kaiso. Andan. Kaiso. Oh, demo don. Dem layu nak ngene wit. Kini anak nang Indonesia, anak Indonesia. Lawan ah. Lawan yo. Arek itu juga setan, Lot. Untuk sniper Lot, sopo ro menang. Kadu Lot, kadu scope. Loh iya apa sih? Katanya sekup. Enggak ada sekup jadi. Lari macu, lari macu. Loh tambah macu hari ini. Budal, lari budal, lari budal. Penok satu. Oblok. Singato, tra. Ya pedua ya, gak ada sekup. Mati, pusa. Mobilnya kawan. Pusa ya pas karisi jari. Tinggal satu. Teman dit ya. Ya, wet tinggi. Ya. Cip. Superin. Kas. Dit melo dit melo dit melo ya melo ya melo joko-joko dit. Oh iku areng arep. Enggak ngekeri suwi pol. Ayo. Dit pota. Ati dia. Oke. Jangan luring. Santai. Tabrak ge. Tabrak menang gampang kok iki. Nembak ngawur lho. Isi. Kanan mulu. Halo, jono lur. Diklai. Wes. Dandani. Tono wae mbak ngawur karo sing kena. Eh, itu diri Pepe tak kill. It's okay. Aku butuh minum. Saya kira yo maju ijen yo ngapain arek iki mong? Ya aku biasa pemberani, Dot. Yo kok mobil kan yo mobil. Iki kok mobil, kon cek mobil. Duduk sing ijen sing malu sing duduk sing bagi duduk. Sing iki lho. Ijen. Ono maju dhewe. Karena sko apa? Pemberani deh, Dot. Pemberani. Tak ada wae mbakmu terkait wong goblok. Iku supply ngarep 280 aduh tapi. Hei, cok menang aja re. Mobil mburi. Mburi mburi. Bodon. Toko untuk cok. Wes. Nice. Oh, menang. Semok sih. Gak usah. Saya tidak suka semok. Kok gak ada kakek tok musuh nih cip. Mata nih mas jancuk. Ribu ternyata. Ngilo, tarik pepe cip. Aku dinilai nyemuk aku yo. Kok arek ado misal tok kene jibo, tok kene iki yo. Asine karo kene. Tambah ro yo, wedine mek iku tok asine. Akhire liwat lho, kono sembuh nang kono lah. Mek wedi iku mek iku tok asine. Kecuali lek circle kecil ngono lah. Yo, beda mana lek. Ombe iki lho, ngombe akeh nang kene. Ya akeh, sultan. Pertama. Yo iki arek Novo dot, yo iki arek Novo. Iya, oke. Sawo ke poli. Oke poli. Gelutuk dot. Ayo sabar, ambil sini di mobil ini lho, api-api ini lho kan juga kabin lagi, sumpah yang api-api lho ke GWP ini lho ke lho, drop arah 280 itu parannya oke terus matun, ket mau gak apa-apa, soporo kesenangan ada selalu ada kesenangan, tenang wah, malah pol lho iya, ada kayak mau tau ya, tonton ya gak nge-frame ini Joko kata, Joko. Kiri kayaknya. Nang omah. Nang omah iki lho kata. Oh, mah. Ya mata peraka. Tak pernah tak dinteni GTA. Kak Jona tapi deh. GTA itu GTA. Barang. Kini sih ta? Sikat. Ya wis ayo. Kok pokok aja. Tapi deh nih bahasa. Kolo, teman. Biar ya perang. Obat. Wah, mana ini? Tuh nembak bot yang ngelir ya Allah. Oh, lu. Ayo. Arep perang. Iki lho. Kini mutra. Ya itu aku sing ngekill. Ana sing ning ngarep. Iya. Iki bagi jek kenok lho ya. Ndek omah to tak ngarep. Ndek omah. Arep ini gedera kene kan. Iki bagi masih kenok sing ono sing kenok mang. Eh jolo-jolo sate. Kak, aku nang mburi wit. Maju insap lho. Oh insap Pak Karo. Aku nang kene aku. Loncat-loncat sih. Kata. Oh, kelomat. Ning omah. Sing cetek ono kayane. Iki mang tak kenok. Oh, tak kenok sih dikenok sapa arek nang ngarepku pas iki. Bagi iku terono wae. Kenok arek ngarep ono wae. Mete ni arek ngeprodot. Mending nang omah. Iya, makan iku. Kata sih. Hmm, kon kok kolo. Iku ngarep. Wit.
Iki lho, wet iki lho. Ya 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 ya, ro. Cip. Aduh. AWM bajir. Aku nulungi cip, Itu lho. Bocor banget, Cik. Tenang. OTW. Ngobron deh, ngobron. Ya, tak mengguri aku. Oh, jauh sama. Mungkin arah semoga. Ngarep iki lho, wet ngarepmu kiri lho, semoga. Helmku hilang. Dek lo gak maju. Ya gak maju ndak izin. Gak wani. Ini sing di omah. Maju rot maju. Oh iki ngarep wet iki. Ki, kedemek parah deh. Cuma ada ya. Guri wet iku. Demek. Iku sing tak bomi gua. Karo, pokoknya wet tak tandai mong. Iku bener kan? Iya, tuh. Gak mobil, gak mobil. Mampus raimu. Kan knock aku ya, Zafiro. Oke. Karena itu tak iki. Kanan itu gini. Chip, kanan mutip. Entek ya. Kanan mutip. Burung. Tak knock apa, tak knock apa. Turun. Cek punya bumi. Ana step ngarep. Cuk gedung cuk di bawah cuk. Kanan itu 255. Ngarepmu pas, arek ngarepmu pas. Tak TB kita maju. Tahan. Parang yo. Eh, ayo tak tepi yo. Bismillah. Wes iki. Tuh, ben ngepak. Cara ndek wet wet iki. Wet pancet wet pas aku dit. Kanan mutra. Tantek BP. Wes yo. Wes entar. Oleh siji. Tuh, jono ngarep ngapron. Ya wet di enau. Astagfir. Tuh bedo sekuat e. Astaghfirullahaladzim. Ngarep. Kok gak ketok? Baik lo arah tembakan gitu. Gak ketok, blas tok. Kak, tok ini gak ketok. Aman kon, kurang maju kon. Lah, gitu. Maju dit, kon jaman. Maju diri. Ah, wis karep pukul lo arah gitu. Lo, wes BP. Sip. Mari papa tot. Chicken nih. Bisa beda sekuat ya, astagfirullah. Iya, iso arena ngono. Kok gak bang dewe arek ya? Iya, lah makane gue Bang Sari ya, kan aneh kan ya? Iku kanca narik bagi mang lu, Rot. Iya, nah yo kan bagi chicken lo kan. Aku lak ngomong jono siji arek. Lah aku sing heran arek iki lho kok gak perang mbek iku. Kan gak ne mbak blas gaterane. Ya iku sing tak omongin ning ngarepe dhewe ono iku wong arek kowe. Seri cedat. Potah, cuk. Aku kaget tuh jono arek, Rot. Arek duwe ilmu melem pecah iki. Rat elemen-elemen. Pak Chicken tak repot maju di. Bukan Chicken. Lo rumus supaya apa tot? Angel tot. Kak. Aku batik 2-3-1 aku batik. Kita lihat ayo. Dia segala kon sniper aneh ini nih. Nah ngomai juga. Sniper aneh yang gue sniper. Cok frame cok ngarep cok. Iki neng watu. Watu di. Arah neng watu. Apa ya? Ngomong arah cip. Wong. Ngomong arah cip. Wih kalau. Hop. Madek. Pop, wes, wes. Karmu dit, eh. Parah lah. Eh, iyo. Jep kalau waktu kalau Brandon lah tot. Tisok, ngai kue. Toilet. Ada luru gitu ani. Parah nonat. Isor dra. Cikat. Brandon lah dit. Oke, sip. Sip, BBB. Maco. Saya do waktu hari. Do waktu. Maco cip. Waktu dit. AWM dit. Iso kon juken duit. Kae iki sing ono iki nak kene paling. Iki wong areke wong telu, Iku ijen, toilet iku ijen. Yakin ora toilet iku ijen. Disemo kancae. Pomen. Ah, terima. Karo siji. Lho kan ono arek loro kan dan iku. Oh, wis diripep, sorry Rod. Sorry. Temu kan jip. Tak ngeripep, Rod. Coba ngebom. Kalah cepet. Sikatan. Cuen. Waduh. Kan ada arah loro. Aku terus ini dulu. Tuhan. Ya santai. Sekian aja tahan cip. Emang deh guys. Menang santai. Iki show iki cip. Boleh nang ini terus yo, kayak enak cip. Bom cip. Menang main. Oke, tinggal satu ya. Main aku. Lo apa tot? Apa? Kanan kiri cik. Ada apa berarti? Gak bisa cik. Last lo kerek terakhir iku kata. Ayo ada apa?
Pota pota. Saya pasar ya iki mlebu masak. Ma meluru ya repot on ma. Cocotmu on kok gak gelem backup iku mau. Gak gelem backup ya apa sih ma? Cuma malah nyalano aku nang dhuwur ma. Jadi salano ae. Oh gak nyalano kon. Kancamu luru kan backup aku.